dan tengah wengi aku kelingan koe. Aku tresno marang sliramu, aku ra bakal mlenjani. Pancen kowe sing ono ati iki ora ono liyane. Aku kangen ya, dalam rangka untuk peningkatan infrastruktur yang ada di wilayah Kabupaten Bojonegoro dan wilayah khususnya di Desa Ngagahan. Tentunya dengan peningkatan infrastruktur harapannya juga akan bisa ke arah meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Nalikane udan tengah wengi aku kelingan koe, aku tresno marang sliramu. Desa Ngagahan nggih Bu Ulul Komputer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wilujeng siang ibu-ibu nggih, ya Allah. Seneng ibu-ibu, seneng aku mesani ibu-ibu mriki ngerti napene tegelan macak ayu ayu. Aku malah bingung. Dan apa? Tanggapan Rono Rene kondisi neng kini kita paling bingung. Dan apa dia bingung? Lagi terus yang belok merata itu madupin neng di. Ya. Membelakangi penonton ini gak oleh. Gak oleh. Yang malah ini dibagi tanggapan toh nyowo. Toh nyawanya apa? Lagi lawa Edwin juga setor kokono bi. Langsung stop. Lagi orang ngono dibagi bin roto bin adil. Iya. Kue ngurusi ibu-ibu kono. Heeh. Ning ngene tengah. Aku ngurusi kono. Mbak ngurusi kono ning madhep rono. Dadi ning kene. Nggih. Apa iki duit bacet sama ya bekecot. Ora apa-apa, ngapot-apote. Niki Pak Lurah saking senenge nggih masyarakat Ngagahan menit Ngagahan. Nggih, bangga punya dalan saiki sing wis apik ngelayar. Gen apa mboten, Bu? Sampai teko sawah-sawah saiki wis penak dalane. Nek ndek biyen bletok linet saiki wis renek sing berlinet. Nggih ta, Mbak, nggih. Nggih. Aku wis ketara sikile bubu saiki serenek kapalem. Ya, saiki wis api-api. Sikile apik kenek-kenek. Aku macak nang kono ditunggoni karo sapa jenenge tim poso bo. Piye, piye? Heeh, wong lanang ate anu nganggo liteng. Kaya apa wae kalau dilihat. Kuwi terpaksa lho. Hai. Tim rasa basan. Ku apa joget rene, Mbak? Oh, nggih. Los, Bapak. Angger sampean tim joget rene, saya 50. Walah, nuwun Pak Lurah ngopo so. Lho. Ala iki komedi. Aku wis ngacara Pak Lurah sing toro ki piye kok. Tapi tenan Pak Lurah kok tanggung jawab kok. Ya ini. Heeh. Lembah mana? Lah. Dono wewe. Seneng peparing. Iya no. Karo wargane tetep guyub rukun lho. Nyuwun sewu, gumpil kamardikane panjenengan kula ngadeg teng mriki menawi dereng tepang kula nggih Bu nggih. Dereng ditepungaken nami kula nggih menika Cak Bodok, nami asli kula nggih menika Aleando Bu nggih. Kula saking sepuh sing kuwi. Oh, ora percaya ora ini kaya kebo kok jenenge Aleando. Kenapa Mbak? Ngomong Aleando kok jenengan modele kaya ape mutah. Kok gak ngono. Dilani ngene to piye. Lagi disarang kodhoan kaya debok kok mosok yo pantes. Kalian tuh sing bar ditut taun satrek kaya ngene iki to kok ora ngerti masalah. Kula nyusul e ya. Jagung kula mijil saking Tlatah Cepu Bu menawi nanti dolan teng daerah Cepu Jawa Tengah nanti dereng dulu tenan to. Ora kok iki malah justru sing natural. Awake dhewe kok susu kaya reok ngiling ya. Kok bar ki ngalih endi ngono ya. Pakare tolong diparingi palangan sedelah ae, Pak. Iki malah resiko tenan lho iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Unik lho, iki dagelan ndi ora enak. Ora enak. Ora enak main kok nang pertelon. Iki kok nggae video klip awake dhewe. Ora ning kene tok. Ning ndi? Menek jambu. Sing dibahas dalan kok nyapa menek jambu. Menek tower. Karo dititik-titik dalan do dalan ngono. Niki arti saking ngriki nggih. Nggih. Oh, berarti pun kami tepan. Nggih. Kula tak kenalan riyin nggih. Nggih. Cak Dodok. Cak Dodok salam sih sing apik. Nggih. Kersane piyayi mriki ngerti. Sopo to kae dagelane cilik tapi kok suarane penak. Heeh. Kok ganteng kok ya putih. Nggih, bregas kok ya pantes. Bregas kok kaya buntut iki.
Iki nyenyek guyune. Malah kaya apa? Sampe iki guyu seneng kok jembren jane. Lho lha iki kaya anak kuntil ta? Kuntil anak kuntil kok ya. Wong karek malih dadi kuntil anak saka. Monggo cek-cek iki lho penak monggo. Sing apik lho. Bater iki. Cek lho malah penak iki, Mas. Cek lho. Lho iki lho penak. Sementing aja ijo jalan bojo lho ya. Cek 1 2. Yo penak. Pak kabeh wis dagelan mesuk kok ora eling dagelan kulon enek dagelan cilik kulon iki ditambahi mesuk iki melok mesuk pisan iki jenenge cara nggonku wong kemaruk ngomongnya Pak kok yo ngamuni astagfirullah percane assalamualaikum kok astagfirullah ndek nyapa ndek kulinan nang panggung lagi nang Mas iki panggung alami nggih panggung alami lah nek iki aku jebulno iki ngetek bosok siki bismillahirrahmanirrahim koyo bluduk suarane kok niki anu sae Pak sae ge sae Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mas beda gelan Mas. Tolong Mas, tolong. Iki payane dikeki lungguhan ngono lho. Walah lali tak kira mandu nopo ngono. Kok kira mudin to piye kok. Kowe iki dagelan malah koyo ape mawi to kasih. Nggih, nek tetepangan lho piye iki. Anu tetepangan nggih Bu nggih. Nggih. Sehat nggih Bu. Sehat. Pun ngertos kula napa dereng? Sampun. Kok Ibu ya pinter ya nek nyauri. Iya, maksudnya maksudnya rangono tin kok sepin ben kita gabyak nih maksudnya pun kenal kali kula napa dereng iki mau kaya wis saiki dereng dereng kenal kali kula iya iki kok iso kok kaya Tom and Jerry tak kaya dereng kenal kali iki masa dereng tepang wis kok iso kaya wong gibu lho sing kula tak komet kula saking Bojonegoro bagian barat kali Kidul. Nggih, kula alhamdulillah dagelan-dagelan ngeten iki kula kalih sak dodok pasangan terus jenengan nek anu gadah TV Abang sing enten anune niku YouTube TV Abang. Oh nggih, YouTube. Nah, niku jenengan saged ketik cak komet cak dodok muncul. Alhamdulillah mboten kok sombong niki, tapi wong pencapaian itu perlu saya umumkan. Nah, dagel ngeten niki kula kelompokke saking Pak Lurah, kula tumbaske. Niki pun angsal tanah kalih. Wah, wow. Alhamdulillah kalih kresek. Jadi niku rong kresek kula usini ngendi ya? Enggak ngisap kresek. Terus lemah terus mbok mulai mbok adus ngono. Lemai nggih nyuwun sewu ketingale dagelan ning Tenggriya niki terkenal dengan tuan takur. Nggih. Soale tanahe wah sakdino iki takur-takur. Ya dene kan kaya kenal tuan takur. Kucing ape perlu. Takur. Iki ana omonge ya ana lagune betul kata Pak Bandur bojomu. Lah kok gendak. Lho pun gendak ketek. Ayo nyanyi. Betul ya. Bersama Ramanada. Ramanada, Mas, perkenalkan nggih, nderek sinau. Monggo. Kowe iki radil. Pripun? Sing mbok serang kok ibu-ibu. Lah iki bocah cilik-cilik ning kene. Sori le. Sori. Lah wis iki ndelok jaranan nggih. Sehat semuanya nggih. Kita pulang sama-sama. Wujud dari kegembiraan Ramanada semuanya. Yeah.
jumbo sih. Lagi lagi ngakon kayak limang dulu. Jadi arti si penak ini lo jauh. Luar biasa. Bu, mari ngasma sinten bu. Yung Sri. Sinten? Yo, Yusri. Pripun seneng ratusane apik seneng. Seneng nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Lurah tareng asma sinten Pak Lurah? Pak Imam. Oh nggih nggih. Mak Imam nggih. Mak Imam. Pak Imam. Oh nggih Pak Imam. Tetap semangat sehat terus nggih Bu nggih. Lho niki contoh konkret, contoh yang jelas. Siapa yang mau ikut gabung? Share. Share. Mbak Nuwun dumateng Bapak Kepala Desa soal barangnya DKW Pak Lurah. Lho kok boten piye diterokne niki? Perkawis dalane pun alus Pak Lurah. Guyu tak tipok tenan lho. Ngawur ngono. Ya dikongkon ngomong kok aku ya guyu. Kok ya tasik enom lho paling kan. Lho piye to wis 17. Masa 17 iki wis 70-an to, Mas. Dudune rong dukun. 80. Piye piye? Dudune rong dukun. Ya ra perkara rong dukun. Wis entek. Aku tuh kaya metik berarti sepeda nonton. Apa teh metik tanpa gigi? Alhamdulillah matur nuwun nggih. Niki joget malih napa sampun? Empun alah alah 1000 kok joget pisan. Alah. Aku eling dokku. Dokmu piye? Iki iki semangat aku seneng ana. Yang sepuh semangat. Kunci sukses, kunci sehat itu adalah semangat. Loh, semangat iki ngrasak macam-macam. Sawah kanggo masyarakat mriki nek pikirane diloske, semangat terus penyakit sing jenenge virus corona insyaallah minggat. Amin. Informasi dari Bapak Lurah juga alhamdulillah vaksinasi sudah 95%. Berarti gelagahan luar biasa. Luar biasa. Gelagahan. Nah, vaksinasi sukses, insya Allah izin-izin untuk pentas dipermudah. Saudara kembali. Kenapa? Kami jepisa. Kenapa boleh? Kenapa boleh? Lagu pop, gini. Lagu ini pripun dong, kami jepisa pripun. Gak boleh gini kok. Kau kemarin, kemarin kau masih bersamaku. Aku
ibu sedaya ingkang kula tresnani masyarakat Gelagahan, Pak Lurah, Pak Imam sembah nuwun Bapak. Ngapunten Mbok sak samah nggih. Mbok pilih wonten kirang langkungipun anggen kula paring panglipur dumateng panjenengan sami niki namung guyon. Mbok menawi wonten kirang sopane nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Nggih, mudah-mudahan sakit panggil malih dalam keadaan sehat walafiat. Ini ki insya Allah harus ditanggap ke campur sari plus cak komet cak dodok lo. Mungkin ditagi paling lain ya. Nek protes nek. Iya joget nek. Ini ngantar subuh joget terus buat teman-teman. Ayo dah, gue selagi seru lo. Insya Allah temeriki aman buat teman-teman. Iya ya, nunggu ayah dulu tak penutupan ya. Oh, wewe sudah hubungan dengan ayah. Apa terus doyan kemauan Bapak Ibu. Allah akhiri wabarakatuh. Taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalikane udan tengah wengi aku kelingan kowe. Aku tresno marang sliramu. Aku ora bakal mlenjani. Pancen